Jim se. Lintang Asmara masuk yang 2202. Umi Asih, Dek Wiwin, Dek Adi Nur Cahyo Pambudi. Siang Batara Ratri mong eleng manis ing ati setiaku bisa aduweni marang sang tiasu lasmi Nur Cahyo Pambudi. Pak Bambang Pacir Ngawi. Widya Laras Sekong Tekanda. Siang Batara Ratri senyati setiaku bisa anduweni marang sang yasu laksmi
ngerti setiaku bisa antueni marang sang tiah sulasmi guno merapuk kembang kang layu wis kesuwen gonmu gawe loro ati bajet beku sak jerone atiku aben kayu jati ukiran jeporo sing biyen-biyen saiki aku ra tresno nyelingono rikala jaman semono kowe teko gawe ati iki loro gondeli neng kowe orang peduli aku ise kebayang janji tresno lan sayang neng kowe tega ninggal aku kembang kang layu we
wis kesuwen konmu gawe lara ati. Bacut beku sajroning atiku. Ambek kayu jati ukiran jeporo sing biyen-biyen saiki aku ra tresno. Ngelingono rikala jaman semono. Kowe teko gawe ati iki loro. Aku isek kebayang janji tresno.